Ki Rubianto kecu monggo gonggominan lintung pinta isoting le joget Budi Titik nggo Dik Ayu Sriane mesti kutuban lapah tresno lan sedaya pati marang Raden Wiratoyo kanggo srawata anak cerdas sing semangat le joget yuk disingget iki monggo yo Titik katresnane oh lolo oh ah pinapite oh ah Sriune oh ah celik dandang ayo Mas Pongring Ojo Sari Mas Probo wah jan Pak Tata Mas Probo Lampito boloku tercinta iki
bote Astor le joget ngatek tor. Tresnane maya La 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 la. Joget. Zamane semono nalika piye rasaku ati urip bakal menjadi wiwit tenyang nganti akhir yang bagus sing tak pikir-pikir. Nggih lenggah Kang Mbok Ayu sakniki wah jan niki matur nuwun nggih Mbak Titik nggih. Ah miki didemek. Nggih, kula derek remene nggih penyanyine diaturi wong kan mau kok wis. Iki disupport iki atmajane rayine Rama Yana. Oh, Pak Widadi wae ya Kang. Mbak Widya bintang Mbak Widya. tamu ayu banget kaya ayu ting ting. Jengkar ana ing panggung iki keluarga besar Bapak Sumarjo. Monggo Mbak Widya jengkar wonten panggung disupport Roko Mas Ki Rudianto dikendangi tunggemblak. Nah. Mbak Widya minggah. Monggo nang omahe dhewe nang daleme dhewe. Salim, silim. Tekan mandek sik ya, sik dilit. Tok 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 tok. Sik. Sik. Ah, jan. Oleh-olehan sing anu iki ya Nduk dibenekke Nduk, Mbak Widya nggih. Ah, makasih Mbak niki gelange katut niki tak kondurke monggo. Pun mangpek mawon. Nun? Mangpek mawon kula ngertos nek jenengan butuh. Oh. Ayu ning sengak. Ah, jan. Padha karo ulangane Yu Titik Jeng Widya.
Selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng Dalu menika. Dik Widya. Canggih. Wis tau nang Wetan Pasar manggung bareng to? Nggih. Menika sesarengan kalian Ebit Gade. Dalem? Sesarengan kalian Ebit Gade. Kemutan jenengan nggih. Tasih. Ebit Gade iki Mbak Widya niki putrane Romo Widadi. Widadi. Kang Mas Dadi nika. Kang Mase Pak Wiyono. Nggih, leres. Pak pensiunan tentara Kodim. Nggih. Kok ngendhekake Ebit Gade iki rak wonten 3. Kok wonten 3 pripun to? Jakarta, Heeh. Madura, Sitok meneh. kalih Arab. Oh, lah sing dayakan ke? Uduk. Jenengan aja marai bingung ati kula lho. Nggih. Iki jenengku rada disiarke radio, dipersani sedulur-sedulur. Oh, gebes omahe dayakan perumahan dayakan. Nah, nggih monggo tindak mangke silaturahmi monggo. Lah turene wau le ngaturke artane langsung ten dayakan ngaten. Aja metu Mbak Widya, aja metu Pak Marjo. Nah, Ebit niku nang Jakarta. Oh, Kamelia niku to. Anjir. Kamelia, engkau datang pakai embun di dahan jambu. Kamelia, oh Kamelia. Nah. Kuwi Ebit GAD model Jakarta. GAD singkatan Gofar Abu Jalal. Nah, Gofar terus Abu Ebit pundi? Madura. Heeh, sing Madura piye? Kamelia, Dik. Engkau datang, Dik. Bagai embun di dahan jambu, Dik. Ngeten niku. Nah, terus sing Arab. Heeh. Kamelia. Engkau datang bagai embun di dahan daun jambu. Allah. Niku sing keri dhewe mau napa ta? Engkau datang bagai embun di dahan jambu. Beneran ki sembrana lho. Nggih niku cengkok Arab. Ning mboten pelecehan lho, engko ndakku digugat wong akeh. Ora apa-apa. Nggih. Wong Mbak Titik ket mau sing seneng kemanukan wae ora de, apa. Kemanuan ora ndek kaya ngono jenengan iki, ajan maki iki. Lah maksudnya niki lak nggih lorong. Anu nggih, niki wonten orjen, Mbak. Nggih. Sing Ebit rampung nggih, Ebit rampung nggih. Nggih sampun. Nggih. Iki wonten Menika Pak, sinten ta? Pak Kepala Seksi Keamanan. Singkatan Pak D Kasiman. Pak D Kasiman. Sugeng Dalu, Pak D. Sugeng Dalu. Nggih. Menika kapernah nun sewu Pak D Kasiman kene nang panggung lho, tenan lho. Niki adike Ragil Mani Pacquiao. Petinju saking Filipina. Ning dangu ten Kulon Progo belajar orjen. Oh, ngono. Adike Ragil Mani Pacquiao petinju Filipina. Monggo Pak D Kasiman iki nganu nggih. Nggih ngudang Mas Iqbal. Inje. Niki mike di nganu cop-copane orjen dicek con. Langgam Putra Nuswantara ora iso ora, Mbak? Langgam Nuswantara. Insyaallah. Nggih, mocok nyampur sari. Anakku sayang bagus ngono kae lho. Nah, sindene pepak sepuh-sepuh iki engko tak tepungke sitok-sitok tak sebut. Wah, matur nuwun. Tintingane dibantu Dek Ayu. Sepiro Pak D? Aduh, tong tong tong. Duh anakku semono ya? Duh, piye? Anakku sing ya wis tak bawanane wis sisan lah. Bagus. Aja do ndelok lambene lho. Dewe Gene iki liyane mayang ya iso nembang, iso nyanyi. Suarane apik kok ora gelem becak lho. Ora ning hubungane ya. aku ki wis matur Pak Rus. Heeh. Aku lho ndalang ngata ati-ati, arep nyewara kasar, aja nganti muni bajingan. Lah kuwi. Ming matur Pak Rus, kula mboten ajeng muni bajingan Pak Rus ngono ya. Oh, lah kuwi malah mindoni. Niroke yo. Suara Terus dadi ora ana hubungane swara apik kok karo becak ya. wah iya yo. Jangan kok dadi pinter ndagel ora dadi petinju. Oh, wis tau ngemut kala jengking kowe. Nek nggo gitu sing mlenu dis ngono.
Iki kok oh sajake weruh aku semluhe ngene iki pengen. Ambune kaya sabun B29. Uppercut yes ngene lah. Teruske. Ya karo dituntun cakepane yu dul. Mau, Mbak. Anakku sing ayo bagus dhewe. Terus besok pintar. Stop. Tiroke, men pinter aku kan. Besok pinter. Terus bareng mangap jero-jerone util-util. Iki jenenge telak. Telak dalang iki jenenge. Terus sekolah. Stop. Sekolah. Terus tiroke. Yen wis bisa. Stop. Yen wis bisa. Terus nyambut gawe ngombak kudu mlaku semes. Stop. Aku yo njaluk Mas Pongkring. Aku yo njaluk dingin iki. Kudu mlaku samestine. Monggo sing Widya. Cup meneng. Dah. Cup meneng. Ayo Mas Iqbal dikudang karo bulike apa mbake yo? Dikudang karo dhewe kan mbake, Mbak Yune, Mbak Widya. Nano bagus dewe besok pintar asa sekolah. Anggir anakku lekang tansah tak katomo.
joget Mbak Widya. Matur nuwun Pak Ngatijo, protokol kabupaten. Jan. Pak Ngatijo getah lelekan, matur nuwun Pak protokol bupati. Kersa nenggoni gebes. Matur nuwun sedulur akeh wah. Pak Joko, Pak Puji. Lamit nang omah bengak-bengok berbegi. Nggo ngene iki karangan. Ya. Ya. Kelasane pedang tambal jadah kirongan karangan dhewe iki. Nok apa yung ngrungokke suarane Dik Widya iki kaya ngrungokke suarane Yuwanik Sunyahni. Ha iya. Mirip napa Mas saya remuk? Mboten, panjenengan cengkok gergele sae, piyayine ya gedhe, inggil dhuwur, cengkoke ya apik, kendele ya apik. Amin. Pertama jengkar ten panggung langsung wani ngonekke dalange celuthak ya apik, kendel kok. Mentale hebat. Anek ngono carane celuthak bareng kowe yo. Lah wau siang saking pundi? Nun? Kok boncengan kalih cewek? Waduh. Marai gelagep-gelagep e. Kadose sanes garwane kok. Aku ki pamit karo wong omah, Bu. Aku ngurung nang Posal Karangune persiapan nggo bengi. Kok ning Taman Binangun kok kae Pak Gebes kok karo wong wedok sapa nganggo kaos putih? Neng kene iki ana Mas Probo, Bapak Sertu Probo Lampito, Pak Tata, Insinyur Tata Subrata, ana Pak Agus Sumarento Marino, Pak Dan Yunit, kabeh bolo-boloku nek ngono kuwi yo oh bolo kelakuanmu ngono kuwi to, rak piye engko jawab seru. Lah kula niku pun bacot jujur wonge dadi apa enenge ya tak omong. Rasah tedeng eling-eling sak menika. Sing kaos putih dudu Yu Tuti, dudu Yu Surni, dudu Mbak Lia. Sapa? Widya. Wes saiki do dene ngaku aduh siarke radio. Wong omah ngerti. Ming guyon Bu. Aku donekke SSTI karo Mas Kliwir Mas Yadip radio kuwi. Lah pripun kok SSTI? Gebes ki anggota SSTI suami-suami takut istri men ngono ya. Ora takut ming mong kenemong men ora pecah ra geger. Nek Piyai Putri cekel buanting dingko-engko tendang mesti kalah. Ning kuwi mengko jagat benderana wong lanang kok kaya ngono. Aku awan bengi dingko-engko bengi ya dingko-engko awan ditendang yo kepiye engko-engkoan. Aduh jan. Mesti kalahe Piyai Putri kuwi. Ning rak ya mong kenemong men iso sempulur ora pecah cara kendile ngono kae. Kamelia engko dateng. Turene empon niku. Ah nggih terus ke tintingane ndak Nano aduh bapak oh ngayai kuat uci lo
Matur nuwun nggih diajeng panjenenganipun ing iki upamane. Pripun? Sedulur kiwa teken mriki iki ana SMS mlebu Pak Dukuh wetan nika Kidul BRI Galur Mas Gebes. So aku kepengin ngundang jenengan. Tak jawab SMS matur nuwun Pak Dukuh. Ning njaluk bintang tamune Yu Titik karo Dik Widya kersa ora jenengan nek ditimbali mrono. Cih kersa pun paringi nomor kula mawon mboten sah lewat jenengan. Aku ki niat mingkur ya engko nggo bruk-brukan ngono kok. Aku ya pengen golek bathi. Walah, gampang niku mengke. Jenengan ditimbali Pak Dukuh Nur. Pedukuhan wetuan kae pedukuhan Kidul Galur kersa to sok bintang tamu. Insyaallah kersa. Miki sing gocek jenengan diathungke ning latine Yu Titik tak takonane. Niki diathungke. Sing gocek jenengan Yu Titik. Ngapa Oh, bisu. Ngapa? Undang-undang wae. Pak Nur Dukuh sok bintang tamune nyuwun jenengan ning wetan kae karo Dik Widya jenengan kersa ya Yu Titik ya. Puren. Kersa saurunge ditimbali sing maha kuwasa. Pak Depaidi SMS bes. Lambene tak gagas-gagas kok ya nganu apa? Cucuk meri. Cucuk mriki piye lancip? Lancip to. Kaya nganu malan. Ya yo meri-merinan piye yo? Emoh. Gah, Iki bayine sing ndi kok didulang ora rampung-rampung iki. Aku ki arep nyerang nggone Mbak Widya ngono kuwi Yu Titik ngono kuwi ngono. Anu Mas Gebes. Nggih. Sesuk kula nek dadi napa penyanyi tukokne sing kaya untuk cacing nggih. Untuk cacing sing warnane napa? Ya ireng ngene iki rada abang-abang ki penyanyi kok nggo. Wonten loro milih. Sing kaya untuk cacing ireng, sing putih-putih rekmo pethak nggone bapak sing sepuh ngarep syutingan kae. Sugeng dalu Rama. Wedi aku tetep karo Kyai sepuh e. Nggih, kula dipun timbali sinten mawon nderek purun, nderek ngregengaken. Rak dereng kesusu badhe kangen Pak De Paidi to? Mboten nak kula ora kesusu, ora kemrungsung kula. Nggih. Jenengan nyusul napa? Nun. Aku ki ndalang agek arek mekar agek ditanggap kono-kono agek kok ndongak-ndongake nusul Pak De Paidi karepmu piye Yu? Lah sampean nang akon aku nusul. Lah wong sing dadi adine IP tenang wae. Sutris kaya adine IP wae tenang ora nusul kok malah aku kok nusul. Ya yo nang KUA Galur tak triru Pak Tris kae yo. Neruske perjuangane keng raka. Ora. Nek ndongak-ndongak gebes ki dongak. Mboten tak takon jane swara kula isih apik napa mboten to? Nun, Isih apik. jenengan kuwi swara apik duwe, dedeg duwe, gelungan apik duwe, irung apik duwe, wong wedok brengosen duwe, sing ora duwe ming siji, ora duwe isin. Swara kula isih apik to? Sae. Mula Pak bojo kula Pak Paidi niku mati mergane kula suarane bendina. Wah, kaya jangkrik nang kuping kretek ngono ya. Kula duwe bojo nganti pindho mati to. Iki njaluk tambahan bayar ora nggoceki mik iki ya? Mboten nggih. Nyuwun karo Pak Lek Marjo. Sampun ditransfer menika. Sampun. Sampun. Nggih. Nggih. Saiki ngene Mbak Widya gandeng dekmu Mas ki kaya Ayu Ting Ting wis tutuk, Budi Titik ya wis tutuk. Jenengan lenggah jengkar jejer keluarga meneh, jejer Pak nganu. Pak protokol kabupaten Pak Ngatijol nang isor wit pelem karo bapak sebelah. Bapak Komandan Pak Ngatijol. Dalem? Bapak Komandan Pak Ngatijol. Bapak Komandan Pak Ngatijol. Pak Ngatijol luwih komandan meneh nek ngedeke bes mayang nang kabupaten bes. Aku tak matur Pak Bupati ngono ya. Sip, tak kei 0,5%. Ora, ping 3. Eje matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Ayo disupport Mas Bongkring. Totok. Matur nuwun. Jeng Widya, matur nggih, nggih. Amin Allahumma amin. Matur nuwun. Tuh. Nah, apa yung? Wah, jan kok le gayeng tenan. Jan didhawuhi gayengke kudu pinter ngring-kring gedang lho. Wah, beres gua. Iki kanggo panutup siji nok Mas Bambang Boleng Ki Bambang Wahono dalange atmajane Rama Atema Kadi. Heeh.
jengkar ngadep drum iki akeh wadyabala marinir angkatan darat polisi mengko bengi sing ngasta Pak Polisi panjenengane Bapak Inspektur Polisi Ki Gandem Rusmadi sore iki nggih wadyabala TNI sing nyanyi neng Yogyakarta DIY iki Gaptepol gabungan TNI Polri ngedeki musik aku melu iki nang Kulon Progo TNI Polri ora mung nang pertahanan keamanan ning uga ning budaya kerjasama bareng-bareng gendon rukun ora do tembak-tembakan pancal-pancalan bedil-bedilan lebih baik bersama di panggung api-apian ning jaba kekancan sing apik sing rukun ning Kulon Progo neng DIY sak Indonesia sak nasional NKRI iki diaturke lantaran 45 sing ngedram Mas Bambang Wahono dalang kuwi Mas Bambang Buleng atmajane Romo Atemo Kadi juragan jaket kulit asli wah kae rikitik nggih fotone ya apik tenan jlebut jakete pokoke ayo endi Mas Bambang wis nyekel drum burung oh sampun oh bukane nganggo drum drudet bar iki yuk diteruske wayangan jek nek diteruske ndenge ya pengen akeh buaken Pak Rusmadi ndak ora maneh wektune mengko ning ben ngaso sik mau bengi bar ngasto nang kene ya ayo iki barisi tentara barisi TNI Polri bersatu guyub rukun nang kene iki dredet ngono kuwi ayo roko Mas Ki Bambang Buleng dalang ya sing agek mekar iki kok mekruk pokoke brebet Mas dados baris hoi satu dua tiga empat satu dua tiga empat ayo iki kanggo Ayu Sumi sinden saking delingo ket mau ora tak tabuh ya kanang ya sekane yo maaf yo Mbak yo rambet rata ayo mangga rambet rata ayo semangat Mas Bambang holopes kuntul baris holopes kuntul baris merdeka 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 awe apa Pancasila kalaning tanggal 17 Agustus nuju tahun yo ibu-ibu Waranggono ngastomik tak bengokane ibu-ibu Waranggono ngastomik rambate rata hayo monggo memuji meh mreh rahayu kepiye matur nuwun iki kanggo panutup iki wis engko nek mikirke milangkori mikirke ora rampung nek mikir gumbyal ayo Pak Rusmadi Ki Gandem
caosi wekdal lho no. Ah iya, matur nuwun Bapak Sumarjo lan Ibu Sumarjo. Lan Ibu Sumarjo lan sedaya warga mriki kanjeng Ibu Lurah matur nuwun. Bab Ibu Dukuh ya matur nuwun. Wah jan nganggo tintingan 5 iki. Heeh. Matur nuwun tenan. Aja sembrono Mas Pungkring kowe. Engko nek mempan saya ndelolet, saya ndelolet. Oh iya, Ibu Dukuh, Ibu Elis Nenah matur nuwun. Ibu Kades Depok, Ibu Sumiatin matur nuwun. Pak Camat Romo Sudarmanto. Wah jan wis matur nuwun Pak. Sugeng midhangetaken ingkang wonten dalem radio Suara Pasar lan menika suara penyambung komunikasi. Nah nggih. Oh iya disiarke radio. Matur nuwun sugeng dalu sugeng pepanggihan. Kula klamit mbok bilih kladuk kathah kidul. Kasarature karena ya agek mumpeng-mumpenge agek sinau jak-jek agi arep ditimbali rono-rono sesuk dilongkas nang kiwa tengen kene bajete mundhut preso Pak Marjo. Jan langsung neng dayaan lho. Gitu nggih nganggo tintingan 5 diteruske doh nyono tak nyono no. Nek kepengin diteruske seneng-seneng so insyaallah ora jarak kekaul 17an iso siji sura iso no. Nggih tintingan 5 yo aja nganti lelat diru bendera lali lena ndak kena duka. Kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapeke kawengku sagung jajan nanging sanget angikipi sang resikane putra kang anjok saking wiyadi wis paripurna anggenya sami suka parisuka rikating kandha ingkang wonten sak njawining rangkah ora kaya Sri Naranata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna sigra hangawe sang ya para putra Pandhawa. Eling-eling den eling-eling para putra Pandhawa dupi preksa kumlebeting astanira ingkang wanata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna pindha kumlebeting doja sinajan para putra Pandhawa traing kusuma rembe sing madu nanging sakwentawis awit kagiyat jroning penggalih ilang suba sitanira sakwentawis mangkono apa lae para putra Pandhawa pating bleber pating darat kaya mina katempuing jala.
swaraning wadya nampi undang wis saweko undang ing prawadya bala saweko galak lir sardula lopo nyadong parintah manggala bidal maguting yudha salang tunjang rebut ujung ingkang putra pringgondari nyadong dawuh ingkang putra jangkar buwi nyungsung warta anak kula nangger Gatotkaca Antareja lan kabeh para putra Pandhawa nyadong dawuh iya iki mau ana ing Sitinggil Binaturata Adi wong atuwamu para ya adi-adiku Pandhawa lagi wis sak rembug anggone bakal mulyakake Sasanalaya Percandhen Girisarangan papan sumarene para leluhuring bangsa lan uga anggone darbe sedya adi-adiku Pandhawa ngadani upacara nyadan agung ewas ngono akeh sambekalaning dedalan prahara ana tulak sarik sapu dendaning Jawata sing nempuh marang wong atuwamu Pandhawa lajeng kados pundi iya kasunyatane prahara sing nempuh para pepundhenmu Pandhawa ora loro ora telu ya mung sajoga merga pakartine Kakang Semar Badranaya anggone bakal bangun kayangan lanyo-lanyo ing atase titah ing Arcapada bakal bangun kayangan ngerong kawibawaning Jawata injih lajeng kados malah urung paripurna anggone sak rembug lan Yayi Puntaji derajat tanpa rapan delangap kantong bolong petruk lemebono Sitinggil Binaturata Adi negara Ngamarta injih petruk dikongkon Semar mboyong wong tuamu Pandhawa supaya nyekseni ngestreni ana ing Karang Kadempel anggone bakal mbangun kayangan lan uga malah pusaka Ngendrawara bakal diboyong ana ing Karang Kadempel dening Petruk kantong bolong utusane Semar injih Petruk banjur tak ndake takon bali malah nengake katimunggo wani karo awakmu nyelangkrak wani lancang sekecap padha sekecap malah kepara malah aweh piwulang marang pakmu Durawati gempung ngrasane atiku Petruk sumaur dayoh durung nundung tamu durung nundung dayoh sekecap padha sekecap ing atase kantong bolong Petruk lajeng kersanipun Petruk ayo dicekel leboke pakunjaran cilike dirangket yen bungkung utawaton pateni injih menawi mekaten rasah tido-tido sirnakna rasa wigih ringo-ringo cekelen Petruk leboke pakunjaran papang winyak lek sandangan godhek wak sinimbar coco sugar wuwu sira teka patut menapa Petruk boten dipun emutaken rumiyin injih wo Petruk wis urang gugu aja kaya bocah cilik ayo biyanten mawa aja nganti wong tamu menandhang kapitunan aja nganti prahara nempuh sing banjur matumpa-tumpa budhal dene iki meton dawuh nyun pamit Dimas Sencaki dombani para putramu ya wis dawuh
Setyaki tinunggul gadanira prang kondet sariranira yen kacandra katon tandan wirang tumandang Setyaki manduroan mojo Petro nun weh ndara Sencaki ndara Setyaki to niki pumpung durung ketlarung-tlarung durung ana klera-kleru sing luwih ngombro-ombro becik kowe bali yo Petro kula yo waduh dawe padha karo sinuwun Ndarawati mau ning jero kraton ning Sitinggil ujar ulian ning isarane bolan baleni wae rasah kagian wis kuwi tresah deleweran gelem bali apa ora waduh kula purun wangsul ning angsal dawuh saking Sinuwun Punta mapan kula mriki sowan Sinuwun Punta seklimah dawuh Sinuwun Punta kula candhi kaya grontol utah dawuhe Ndara Sencaki Sinuwun Kresna kula rungokke nang kuping kula proses nang mriki iki kula denke bablas angine wah Sencaki pada kentut sampean sing ngendika lho sinas kula lanyu-lanyu pancen aja meneh marang aku marang Koko Prabu Sri Bathara kena kowe wani aja meneh karo adine nggih mboten kula bener C mboten piket napa Gus piye mboten piket napa rasa dileweran aku mboten sinune kena sing mriki mau sing mencak-mencak sing kena kok banjur sampean aku dadi badan wakili Koko Prabu Sri Bathara Kasena sing makili iya adate sing makili iki cantrung nggih nek ora cantrung ya Ki Bambang Boleng Ki Bambang Wahana bin Natema Kadi lah kok jadi sing jedul adine iki lho yen tak mong sak jam ngentekke sarung telu sak jam itik cir itik cir pipis bareng gede kok arep ngantemi karo tak pateni yen kurang gugur tak kunjara monggo sing mateni Ndara Sencaki luhur kuncara jenenge Petruk kagen wis mapano tempiling mustaka merapat dijajal Gus monggo kaya ngopo alah kelamit
Ndara Sencaki iki karo wong tuwa le musuh kene bras-bris berus mempengiran jamak-jamak. Das des. Wah, karo wong tuwa nek karo sing nom tambah mempeng meneh Ndara Sencaki. Karo sing tuwa we mempengiran jamak. Krenggosan wah jan Yesus. Ya, Ndara Sencaki kok le sia-sia karo Petruk kantong bolong. Petruk rasah glendang-glending dibacutke. Bacutke Gus. Monggo kula ladeni. Kelamit. Monggo dodok udel monggo njaluk kowe sak karepmu iki apa sirah kula iki paku gendong bengkong kok le